Juragan Payan, Mangga Juragan Payan, aja ketinggalan janyai. Kangge Big Boss Chandra Kirana, iya. Mamaku Haji HR Opendi, Mamaku Bu Haji sarang Eropendi, Bunda Hajantine Kedi. iya. Kangge Mas Kaji yang menangkane bos muda Chandra Kirana sarang Mas Kaji Dewi. Orang ketinggalan wong tua dewek Mimi Sampai Haji Carini sing anak simpi. Bos dua Sirikandi. Rumah tangga bebeneran. Iya ya Opi, sudah aang dulu. Aja nganti awan bengi keluyuran. Juragan Payan, Balik esuk apa sih? cengkeme mampu inungan Juragan Payan. Alesane diajak batur melekan. Kangge Karang Taruna Limbangan, Mangga sinten Mama? Juragan Kangge Payan, Ketua Juragan Pelaksana Payan Ekti. matur nuwun. Begat pisan apa sih? sampenan entuk talake sing duwe dulan rima bukatan wis kudune sing duwe parung karya jaya balen maning watir kaya sing dingin Iya ya Opi, tetep bae gawe nyiksa nimbati. kanggo mimiku Kaji Carini, Juragan Bundai Payan, Apip, sing dari Sumur Adem, Sumur Gede, Mangga Petua Karang Taruna Diantosa. Mangga dalan mama ini kan sing duwe kata. Nok ringsi sing paling eman saya. Sing duwe karunia jaya. Mas Kaji Ayam, Sing duwe karunia jaya. Oh Tania Jaya. Sing duwe Tania Jaya. Sing duwe Tania Jaya. Sing duwe Tania Jaya. Tania Jaya. Lerati pengen isi ganti lagi. apa sih? Sing ditinggal keri. Kangge Mas Kaji Ayam, sareng Mas Kaji Diri Kedi. Ora tahan nyangka penderitaan. Juragan Payan, Bilang sampeyan selalu ugal-ugalan. Coba kang maringi nungi kamu sampah. Yayu mainan. Ingat ning keturunan Yayu mainan. Anake wis gede-gede. Begat pisan sampenan entuk talake. apa sih? Dulan rima bukatan wis kudune. Balen maning Apa sih? watir kaya sing dingin. Tetep bae gawe nyiksa ninggati. Kangge ayo Opis daang duli, mimiku Kaji Juragan Carini, Payan, sing denonok sinsa bos dua Sirikandi. sing duwe Tania Jaya. Sing duwe Tania Jaya sing paling eman. Kanggo sing duwe Karang Taruna. Larati pengen isi geli
Apa sih? Aja nganti kawan bengi keluyuran balik esuk cangkeme mampu inungan alesane diajak batur malaikat Iya ya Opi. Beketusan sampai natentok dalake Apa sih? dulan rima pokatan kuis kudune Apa kuno? balen ani kutir kaya singgini angger bae gawe nyisani hati Pian.